Monggo-monggo Mbak Elisa, enggak cuma nang minangkani Pak Mundutan, saking Mbak Dian Putri memanikmu enggak katurno saking Taiwan. Josh. Taiwan beda mau taine rada ngarep saya kira rada mburi. Ya ini kok ngandake tai to kowe iki salah. Maksudnya iki mau lho suku katane. Mau rada mengarep terus ganti memburi tapi yo dasare dalange wasis kaya. Ya karang tak aturke ngarep to spontanitas ngono. Ora iso dirancang sak durunge ngono lho. Nggih, dadi apa wae langsung demplek yo. Tajose. Pengen ditempleki apa piye? Ora. Sa iki aku yo atung jempol angkat topi karo panjenengan. Mau bengi lemayang hebat oleh support oleh pendukung banyak sekali. Wah, nggih, sak gamat-gamat yo. Kowe saisa-isani nanten. Sing penting dinggo buktekke nek dalang-dalang warga laras ki pancen yo oke sing potensial kaya panjenengan. Betul, tur nggih saguh ngaten. Nek suruh meneruskan nggih saguh. Sinten mawon. Niki kulone diat napa disuruh sekalian Bu Sofi. Bu Sofi. Nggih. Suruh menghaturkan beberapa yang harus dihaturkan. Oh, siap. Ya. Ngaten. Kaya to napa niki wau ingkang dados prioritasipun mriki napa KPCPEN, apa yang menjadi prioritasnya itu apa aja yang perlu diketahui, yaitu ya Indonesia sehat, ingkang kaping setunggal. Yeah. Indonesia sehat maksudnya kita harus sehat dari badai COVID-19. Caranya yo nganggo masker, nganggo cuci tangan, terus yo jaga jarak. Wow, sampun diaturaken yeah. Kalih Mas Bagong, Mas Petro. Niku nggih leres, tapi kita harus benar-benar yang kedua itu kan Indonesia bekerja. Dadi awak dhewe ora entuk males-malesan. Kudu bekerja piye carane? Pancene mergo apa Covid iki kan akeh sing apa ya dadi pengangguran. Kena dampake. Kena dampak, tapi jangan macet. Pokoke piye carane tetap iso bekerja, iso dodolan, iso berkesenian, berkarya macam-macam. Dan kita siap untuk besok misalnya ada penyerapan tenaga kerja baru, kita siap untuk jadi tenaga kerja seperti itu. Selanjutnya Indonesia tumbuh dari skosing iki mau ada so bekerja, akhirnya ada pemulihan ekonomi nasional. Nah, itu yang paling penting. Jadi poinnya kita dari ada kudun duwe tekad koyo baja, terus iso duwe semangat koyo api sing membara nggo menghadapi badai COVID-19. Sesok nek wis ono vaksin, Pak. Nggih. Niku kita harus apa? Siap untuk divaksin. Jangan takut, ojo wedi-wedi ya. Ngaten niku. Pak ya terwedi ora? Ora. Nek divaksin. Ora wedi, mergane kuwi ditujukan supaya enggal sirna COVID-19 kuwi. Betul, ya kaya nek arep pasang untu iki lho, semangate kaya ngono kuwi. Ah iya. Nah, ning aku saiki wis ketok manis lho saiki. Wis manis ya. Wis wani guyu aku saiki. Ah, saiki wis iso mangan apa-apa sembarang-barang. Wingi daging ra iso ya, larangan. Ra iso mangan daging saiki apa-apa iso. Nek carane dokter kaya ade pokmen kudu madang, nek ra madang semaput. Kuncine COVID ngono kuwi adewe kudu madang sing akeh ben imune apik. Iya, betul. Wah, cerdas teman iki. Sampun kula aturaken yang dari Bu Sofi. Nggih. Minangkane pamundutan Mbak Elisa iki saka panjenengane Mbak Dian Putri sing wis nyawer 1,5 juta dinggo Mas Gadang karo Mas Gading 1 juta, dinggo kanca warga laras 500.000 ngersake Memanikmu karyanya Ki Sun ya, bapaknya Anting. Oh, bapaknya Mbak Anting. Ya. Sama ini tadi dari Bapak Antonius Artono juga nyawer 1 juta itu minta tembang, tadi kan mau sarung jagung, tapi ini kita pinangkan yang Memanikmu. Tadi katanya enggak apa-apa kok, terserah gitu. Yang penting Mbak Elisa yang nembang. Ya, siap. Memanikmu ya dibawani apa sah sing ngaku bawa? Bawanipun niki 6 nggih berarti nih. Pangkur mawon nggih. Ya, pangkur ya kena. Arep pangkur sing apa manut? Semarangan ya manut. Sing gleh. Ya Semarangan nggih. Ya. Nanu nenu. Mingkar mingkurengmu. Kora.
saiki Elisa wis dadi bintang biyen jaman sok melu nyindeni aku ki sewengi saya tak bayar 300.000 direwangi numpak motor sesuk ora bakal gelem sesuk tak aturi. Ya tetep gelem ya Pak. Tetep tetep gelem. Ya tetep aku tekan di sekombian nganti saiki padha kok tumpane sing motor. Heeh. Dadine santai mawon. Ya. Neno neno. Akarono karenan marti si wi unjal nafasa, mergo kene iki dhuwur banget. Mentit ya. Manek. Iki mau ora sengaja ning tas ana suling cendhek iki mau terus. Nek biyen khas banget Pak Geter nggon bagian awak. Amin spontanitas iki mau. Nek dulu khasnya Pak Geter nek dalang mesti bawa suling. Lali aku wingi aku. Yo coba sa. Ngene iki sah-sah wae nggawa apa kuwi perkusi suling apa-apa. Mbiyen iki aku ya sing tak tiru ya Suwardi Kisena kok. Mbiyen iki mayang Cilimen iki Kisena karo icik-icik ngene iki mbiyen. Aku tak tahu mayang nggih. Heeh mbiyen. Kalingan to nang kene iki mbiyen. Nyambi icik-icik nggih nyambi namborin. Sinupa ora nyuling meneh reng ora sah kok meneh mutong pakartine ngelmu ana WA meneh truk ya saka sapa iki Gedra Pramuji Widodo kula Pak Kasidi saking Jakarta Timur kula nderek ndedonga mugi-mugi warga laras tetap semangat dan eksis terus ngaju terus lan kula nyuwun tembang pepiling dalam kurung tidak nyawer tidak nyawer tidak dipinangkani. Ya ampun ngaten ya ora ngono kok nek ana wektune ya dicaosi aja pilih-pilih aja mbancindi banciladan kancindi nino nino kang tumrap ning tanah Jawa aku lagune memanikmu ya saya. Ce. Sing kepiye aku ya lali aku. Saking ngukah perbendaharaan iki dadi malah lali. Saking sinten kula? Saka panjenengan apa adate kepiye? Mas Wahyu. Ya. Mas Wahyu. Oh langsung dangdut ta? Mau langsung dangdut? Oh ya, deng. Manut aku piye garape kanca-kanca kepiye? Manut karo sing dadi pangarsa. Thank you.
nuwun Mbak Elisa lenggah. Ya. Kari Orisa saiki. Ayo sa, gentenan sa. Sak lagu meneh sa, ngadeko sa. Pelok iki mau ya. Ayo sa, jumeneng sa. Kandani tak kon pindah kene ben nimbang kok ya kowe. Lha pindah riku napa? Oh, rasa. Nembang apa sa? Sendro. Sendro ya, sendro iki. Iki sisan gawe. Ngaturke karyaku meneh ya, Truk ya. Heeh. Apa sa? Bawa kembang rawi ya. Ya, coba hafal urung nalika tak aturke sing sepisanan biyen di dawuh karo Pak Seno biyen ana sing ngurung bener iki. Iki sing kedua kali coba bener ora. Heeh. Kok tibake kembang rawi. Mboten bener piripun. Tak benerke. Ameng benerke wae kok le. Pira wene. Iya. Neng tenan kok. Aku ki nek gawe bawa-bawa ki ya oleh inspirasi ki ana-ana wae. Iki mau nek lali janjine iki mau inspirasine apa? Inspirasine aku ditagih utang ning semoyo wae. Inspirasi. Ya, kaya ngapa sa? Neno nano wiwitane mung lungguh jejeri. Apa iki megadroh nang arek lere. Eh mijil ning mijil. Monggah njejeri. Ayah. Nah ngono kuwi lho karepku iki. Terus tundane sembrono. Genah iki leh mung gawe bawa genah nek pengalamanmu dhewe iki. Pengalamanmu dhewe genah kuwi. Oh, pengalamanipun ngeten niku to. Terus dadi tembang. Oh. Wiwitane ming linggo njajari suwe-suwe sembrono. Terus ayo, goleki catetane nek ra kelingan. Ah, suwe-suwe piye? Suwe-suwe merem-merem apa piye? Suwe-suwe. Anjur nyekel tangane. Ngandel ora, neng ngebis. Suwe-suwe gelem jajari terus gelem sembrono, suwe-suwe terus tangane grayah-grayah nyekeli. Yeah. Tenan kok aku apa-apa ki dadi tembang kok. Terus bar nyekeli tangane terus. Omonganmu jare tekan ati. Oh. Omonganmu jare tekan ati bareng gelem nyekeli tangane terus ngumbar janji werna-werna. Wis tenang wae to, Dik. Sesuk pokoke piye carane supaya niki iso primpen. Apa nih kuwi? Ngentani nak lampune wis mati. Terus. Seneng ngumbar janji. Oh, ngandel ora, seneng ngumbar janji. Langsung leboke gedruk ya, Mas ya. Nane nena, nano, drang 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 gang ngono. Yuk. Yuk. Ayo, lek joget aja kalah karo Neti. Hihi.
Nyuwun lenggah Wah yo. Ora gelem kalah karo neti jogetane kandhani kok yo Mbah Jan. Matur nuwun. Aja nganti lali wektune lho terus ora wis tenang wae. Iki pancen kudune iki lakon iki karepku arep ganti mergo ping telu iki kok lakone kok role kok Narayana Kakrasana nalika dalang telu biyen yo kuwi wingi anakku Gading Gadang yo kuwi. Karepku iki aku yo matur karo Mas Gunawan admine wong gandeng wingi aku ora ngerti nak anakku Gading lakone kuwi karepku tak kon ganti ben ora padha ngono golek lakon sing kira-kira menggigit ki apa ngono lho. Lakon kok menggigit ya wis ora iso diganti mergo wis masuk ning laporan tegese wis masuk ning SPC ya ora apa-apa. Ya, iki pancen aku sengaja nglakokke Narayana karo Kakrasana ki pamrih tak nggo mecut anakku Gading karo Gadang. Ya, mergo sing jenenge arep dadi wong sukses, arep dadi wong hebat ki pancen ya kudu nganggo proses. Ngelmu kuwi kelakone kudu kanthi laku. Kaya panjenengane Swargi Kisena Nugraha mbiyen ya wah, prosesnya ya panjang banget ora beda kaya Kakrasana karo Narayana iki le prihatin ya gedhe tenan. Ya, nek ngono ayo dibacutke dhisik. Kae awak dhewe nderekke Ndara Permadi, kakekne wis nyaket karo Ndara Permadi. Ayo dibacutke dhisik ya terus ya.